dengan Miss Marta dalam video pembelajaran bahasa Jawa kali ini. Jangan lupa bagi kalian yang belum subscribe channel ini, segera subscribe agar kalian mendapatkan pemberitahuan tentang video-video pembelajaran selanjutnya. Ana ing piwulang basa Jawa saiki, ayo padha nyinaoni babagan perangane awak, basa ngoko lan uga basa kramani. Piwulang iki sejatine penting disinaoni. Kegunaane nyinaoni lan mangerteni basa ngoko, ampreh dhewe mangerteni basa-basa sing bisa digunakake kanggo nyandra awake dhewe. Basa krama penting disinaoni ampreh bocah-bocah bisa nyandra perangane awak kanggo wong sing luwih tuwa. Apa wae ya perangane awak? Ayo coba gatekno lan padha tirokno perangane awak, basa ngoko lan basa kramane. Rambut, basa kramane rekmo. Alis, basa kramane imbo. Idep, basa kramane iping. Irung, basa kramane grono. Kuping, basa kramane talingan. Cangkem, basa kramane tutuk. Bathuk, basa kramane palarapan. Untu, basa kramane waja. Hulu, basa kramane jonggo. Tangan, basa kramane asta. Driji, basa kramane racikan. Sikil, basa kramane samparan. Ayo padha digatekake lan ditirokake sepisan maneh perang-perangane awak, basa ngoko lan basa kramane. Diusahake nganti bocah-bocah apal. Ana ing piwulang candhake dhewe arep nyinaoni kegunaane perangane awak. Mula bocah-bocah kudu mangerteni luwih becik perangane awak, basa ngoko lan basa kramane. Demikian anak-anak pembelajaran bahasa Jawa kali ini. Tetap berada di channel Krista Citra Christian School agar kalian mendapatkan pemberitahuan tentang video-video pembelajaran selanjutnya. Keren itu sekolahku.